Pertiwiku nangis déning Purwaning Wanda Anissa. Dina sawise dina, sasi sawise sasi, taun sawise taun. Pertiwiku tambah umur, tambah rame, lan tambah modern. Pancen becik, nanging apa padha ngerti? Tangise Pertiwi sampun brebes mili. Sabang nganti Merauke wis muntahke macem-macem kuciwane. Pertiwiku nangis. Apa padha ngerti? Saiki kepiye wujude Pertiwimu? Padha bingung golek pengayoman. Kewan wis ora kena diselamet